lupa subscribe, like, dan komen di Asam Channel. Like dan komen di Asam Channel. Padahal enten, enten banyu wis enten iwake. Makane kuwi kan nyata. Ngono kae ngono maksude kuwi mestine kuwi ngono lho. Iya jelas. Dadi unine Nek sing golon kuwi sapa? wong-wong kuwi lho. Wong tuwek-tuwek nang nggone nang kulane kuwi sing nggawa lon ceblok kok segara tek ceblokno ning kono. Cerita. Lah ayo ngono kuwi nek. Lah nek terus tak walekna, nek kok segara iwake kaya iwak asin lho. Mosok iwak asin iso urip nang kene. Iwak ijo barang iso ceblok ning kene iwak ijo aku yo ngono. Oh Jawa ini yo iwak sing cilik-cilik. Waduh guyon. Rame kok edek den. Lah terus lah saiki nah Mbah kuwi nek tanah cebloke nang sawah kuwi perkara lon. Lah berarti nek turu omah kuwi nek gelem ngadohi grojokan mesti entuk iwak, perkarane jeblok kon dhuwur. Tak kumpul ning gone sawah Mbah Darmo kene iki iwake. Lha yo nek ora ning aja to. Bangga yo wingke. Tenan